Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tetangga Nami Kulo, Nurdia Laila mahasiswa Universitas Sains Al-Quran Jawa Tengah Wonosobo Jurusan Ipon TGMI Semester Gangsal Kulo badin dongeng kanti irah-irahan Sina lan tikus sawwijining dina Ana singo kang lagi turu hulus banget en ngi sore wit dagi Dumadaan ana hmm. tikus ngaku emwur sirahe singo Singa banjur tangi saka turune kang tinesu. Amarga rumangsa turune keganggu dening tikus mau. Singa banjur nyekel tikus mau lan arep dipangan. "Kowe hmm, limane, kowe ngganggu turuku. Kowe arep tak pangan ananging" Naliko arep tikus mau Tikus nangis Jaluk ngelas asih marang simu Doro rojo alas Ngeputet Kulo aku dipangan rojo alas Kulo batan sengojo rojo alas Aku dipangan Menawi panjenengan kerso ngecelakan kulo Kulo bakal balas kebenciannya panjenengan Singo banjir guyu cekakaan kerumuh omongan tikus. Kue kue kewan cilik, Apa iso kue nulungi aku sing tadi iki. Anange, gosi gosing ngomesake marang tikus. Singo banjur ngecelake tikus sing wis dicekel mau. Matur nuwun singo, matur banjur tikus melayu atuh ing jero alas ing dina candake singo mlaku-mlaku ing jero alas golek pangan dumadaan sikile singo kecantol jarik kewan siji -si sikil kecantol siji meneh kecantol nganti sak sa kabeh kecantol jarik kewan Kene opo iki aku Singo kecantol jaring kang kenceng banget sehingga singo ora bisa mlaku Singo ngereng-nger njaluk tulung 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 aku kewan ing alas krungu suarane singo. Ananging kabeh kewan ing alas wedi karo singo. Ora ana sing wani nulungi singo. Sing wani nulungi singo mung siji, yaiku tikus cilik mang. Tikus krungu suarane singo. Banjur tikus melayu nyedhaki singo. jur tikus mau ngrikiti jaring sing wis burung singo nganggu untune sing landep bangwes dirikiti kabeh kabeh jaringe iso rantas lan pedhet kabeh singa banjur iso pucul iso obah lan iso laku manehi Singo seneng banget. Lan singo ngaturaken matur nuwun marang tikus. He Dikus, matur nuwun ya, Gus. Kowe wis gelem aku. Nganti aku iso ucul saka jaring kuwi. Aku ora nyongpo nek kewan siringke lan jini kaya kowe iso nindakake apa sing aku ora bisa. banjur tikus nang suli padha-padha singa ana neng aja ngate ngremehake wong liya sing luwih andhep tinimbang kowe amarga makhluk kuwi mesti duweni kelewihane dewe dhewe sausane kedadian kuwi singo lan dadi kekancan Piwulang becik ing dongeng iki iku, aja nating remehake wong liya amarga saben wong kuwi mesti duweni kelebihan lan kekuranganipun piambak-piambak kabeh sematan sakeng kula mbok pilih wonten kalepatanipun kula nyuwun agungipun sang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh